Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udan sinyale angel. Iya, dengan keteso udah. Padha. Lah iki aku mlayu ring niki wis golek sinyal. Mau ning ngene waduh, maning ora iso. Terus iki aku nang niki wis. Iya, Mas. Terus, Mama lu cerita itu. Mama piye kabare? Apik. Tak mateni banyu. Iki tak mateni banyu sik. Krungu ora? Ya krungu, ya. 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 Hujan. Iya, Mas. Kalau ya hujan. Aduh, lagu yang saya kok abang-abang. Lah, sebenarnya Mama pakai apa? Halo, Mama sebenarnya pakai kapan? aku. Sidang apa yang? Sebenarnya Semarang kapan? Aku ning Semarang sesuk. Ya? Sesuk. Lagi tanggal iki Agustus. Desa Kemis. Kisah tanggal 5 ke kapan? Tanggal 5. Ya 5 dino kas lah. Senin. Satu minggu Senin. Kisah Senin. Lah nek aku yo ora Senin ya. Ya ngopo? Piye? Ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Silanggo. Yo lek Senin ya. Itu ya itu. Yo terserah mah. Aku sesokan. Yo, tahun baru kan kompeni. Kayak anu sanyur uber. Yo tahun baru. Ayo, lah nek sesuk kan sebar tahun baru. Yo. Priye, sesuk dina apa berarti Rebo, Kamis? Besok Kamis. Besok sore to biasa. Priye entuk ora? Ya itu ora ngopo, itu terserah Mama, lek pengen Kamis yo. Yo wis. Yo engko tak kaderi ya. Yes, pokoknya jangan terus kayak iki yo. Ya memang lagi musimnya kok biasa tahun baru kita kan. Terus sampean priye nak kungetan? Ora apa-apa. Esok apa? Ya tapi kan ngono kaya wingi kae. Iya. Masih ya. Iki aku mlebu sore. Ya, sayang. Iki mlebu sore. Jam piro? Jam ya jam 3. Lah iya. Jam 3. Lah terus piye? Nek aku tekan ngono sore. Ya ora apa-apa lah. Serah Mama. Ya, Serah Mama. Dan mengko dino Senin nek iki sapreso aku yo melu. Tapi kok aku yo ora melu bali. Aku mendek Semarang wae ngono. Oh, ya. Yang penting aku ngeter ning Karyadi. Iya, Ma. Oh, nek bali aku yo mampir ning ngene dhewe. Aku mudune ning Pasar Mangkan. Ngono yo. Yo. Senene dan aku ngetan besok kan. Esek itu, itu minggu, ya kan? 3 hari berarti nih Senin aku bisa ngeter ke kiri. Jadi betul ora? Betul. Aku nek ning masuke yo ora lega seneng-seneng bae malah ngemak gawean ning omah. Iya. Ini. Ya, Ono apa piye? iya, Ma. Iya, Ma. Iya. Ora apa-apa. Aku
lego anak iya. Nek sampean ngomong muni. Nah, aku sisan Senin kan kesuwen to ya memang. Yo aku bukannya lega. Aku mikir dia toh. Era. Malah go terlalu bes go. Nah, ngene iki nang ngene kisah lho jelas. Ya ya. Aku sinyalnya banyak Melayu Ya ya. Aku memang Aceh, aku memang Aceh. Ya. Kalau kok ya tak kabari. kalau kok mate ate lho. Mate Aceh gue abang-abang ndeloki aku. Sampai nek sing aku jemuri kae. Ayo, kan udan. Ambil apa gede apa piye video call. Ora usah lah, ora usah. Ayo. Ya weh. Ora apa-apa. Silo-silo pokok nek ning Mas Wis digrone Mbak Anis piye ngono ora penak. Yo. Ya weh. Sehat-sehat. Amin. Syukur. Ya Pak. Sering syukur kan. Sering kan. Iya. Ya weh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sayang mama. Iya. Sayang mama. Awane udan, Pak. Iya, iki udan awet tisu iki mending tringkas iki. Tapi mendung. Ora kuat bayangke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.